Terus dimaem. Ilmu padi iki semakin berilmu semakin menunduk, semakin berilmu. Dadi ora sumungah sesongaran kaya kowe kuwi. Wong pinter ki nang kene tenang, anteng. Wong digdaya ki nang kene tenang, anteng. Anggere ana wong digdaya pencilaan, kuwi malah wong ringkeh. Asli kuwi. Dadi nang kene kowe ngumbar swara, rawe-rawe rantas, malang-malang tak putung, ora ana wedine, Mas. Ora ana wedine. War ngejak apa saiki? War ngejak piye? Ha? Semangkean kowe to. Rumangsane ora. Aja netangi kamurkaning Bagong. Bagong ki arep apa ana kawan. Namung kon ngajar ratu kaya diapurmu ya ora bakal wedi. Kowe iki meneng ora? Kene iki wis